golek ramban gue ngulup. Tapi lagi yuk i. Yuh dilemah sakmene ombone arep yo apa ya. Wes musim 3. Kene engko tak gawe perumahan, kan lagi musim perumahan murah. Kene engko kandang sapi. Lah sing kono engko omahe wong. Weh, kebo giras. Minggu ini sapa mbok EPI? Asem. Apa bang? Kowe ngeprak aku i. Lah minggu ini sapa mbok EPI? Loh, lah mbah iki ngono sapa? Aku golek ramban aku ngulup kok. Ora ngono tong, kuwi nek sertifikate lho PT. Lah ndi sertifikate wong iki? Ya digo sing duwe to. Kuwi lho jenis paya langka. Ndi to? Sertifikate sing duwe sapa? Renek noke. Enek wis sing duwe Harrison the Ship. Lah, cuma saat itu rapopo. Hari sopo? Harrison sistem apa hari gas? Hari galon. Lah, rapopo kuwi. Iki pakku, dari pasar aku iki. Aku gimana aku? Aku bakulan esuk-esuk iki. Walah, mbok nggo bakulan to, gak apa-apa nek nggo bakulan. Loh, kamu bro? Wes mau aku. Lho carane. Tak godhong ora? Yo. Godhong sakwite barang rapopo. Wah, sowen ngene lho. Wah, ngene lho, cepet kok. Wes iki wis cukup aku, wis berarti 50.000 iki dikelompokne. Walah ngene to maine, welekan we. Bisnis sih ngene, Mas. Pakai otak. Walah ngono to. Ya wis anu pring sak menawa biyane ketoke piye nggo acara 17 Agustusan. Ya masuk. Lu didol ning paingan ngene. Berarti jos oke. Nah, sebagian ge lincake piye? Oh iya masuk. Masalah dosa gaib kir-kir ya. Lah kuwi aku nang mikirkan kono. Oh. Yok.